cepet lamar marang wong tuaku. Rondo panas iki koyo cepet garing cah. Wow. Ya iki apa to Mas? Boten, Mbak, boten, Mbak niki lho tiba mang, Mbak, boten. Hati-hati to Mas, nek numpak sepeda kok. Cara nih cah, terus saya dadi wayu ning ngono. Apa tak golek wong tua piye? Ayo dhisik asa usah. Nyemper sang saiki dadi wayu ning ngono kok. Wes langsung nunggu wong tua e kudu kecekel aku iki. Wayu. Takok yo. Jari-jari kowe iku seneng Juminten iku yo apa ora? Yo bebas no. Sebelum jalur kuning belum menunggu. Juminten iku dadi inceranku ketawal, iku rasa melu seneng-seneng. Kowe kok seneng juri, pane apa itu? Pane mbek aku ngene kok, CS kok. Apaane ra kenal Juminten iku Juminten. Saya wis seneng mbek aku padha ae. Nantau ora. Wes, saiki ngene ae. Ayo buktekno. Sopo sing iso gane Juminten yo iku dadi wae. Sing apik yo. Sing apik, deal yo. Masih sik asik. Piye? Ngono aku sing kalah. Yo tak aku trimo panane. Tenan lho yo. Yo. Tenan iki yo kalah di aku. Setan seandainya, wah, punya aja kurang amat jinro warang. Kosong ini, tengkut kami orang lu. Saburasun, rambet, melana merta. Pamit bangke. Monggo. Antuk bener, Rak? Monggo. Dipetenake. Aduh. Saking pundi, Nak? Kula saking dusun seberang. Oh. Nggih niki. Ana perlu apa? Nggih. Kabeh pindah nggih. Mboten sak dermo. Sowan enten sing kula karepake jaluk tulung kali sampean. Niki ngomong-ngomong kok. Monggo. Mari. Ses. Ana bolu kok dipangan kowe. Ya napa? Ketoke rapake telur kok mareke dhewe-dhewe. Utang, Mbak.
kalau kalau langsung terus terang mawon nggih, Mbak. Ora udan kok ya terang. Kulo kan iki kan seneng cah wedok. Bocah kok kirane kok angel, mboten saged lulut. Kulo nyulun solusine kali panjenengan. Pripun? Turing jenengan wong tiyang sepuh. Masalah ngoten iku mumpun bidange. Jenenge sapa? Jenenge nak mboten salah niku Juminten. Nggih. Tiyange ampun. Nggih, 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 nggih. Juminten. Jo. Jo mata. Jo ibu. Papat. Mo. Mo peto. Toyo peto. Wah. Tapi itu maknanya reka. Jangan ada resikonya dong. Kenapa resikonya? Nek ini gak katot kue-kue sengkedana. Ini siap pokoknya bah. Apa resikonya kalau tanggung? Nah ini sederah tak cukup dong. Iya, iya. Pun Mbak. Iki kampane. Lah, niki jenenge Ratodok. Tapi ngono napa niku? Ramuan. Nggih. Tong ngatut wong wedok. Ana mantane. Ana piye? Eleng-eleng lho. Nggih, nggih. Ora usah diture. Apa ana? Tantin pilodik. Tantin pilodik. Lawang ketan tak ijak kantil. Lawang ketan tak ijak kantil. Semprong bolong alu buntu. Semprong bolong alu buntu. Prawan ompong meluwong. Prawan ompong meluwong. Prawan ayu meluaku. Prawan ayu meluaku. Terus menutup air. Ini kita suka caranya. Iya banget. Usahakno dosok pakanan utawa ombenan ben diombe wong sing njok tuju. Berarti dikepiro ning ngarep omae ra apa-apa bae. Aja. Tapi ya sak njero banyu ben diombe. Iya. Utawa sak pakanan ben dipangan. Heeh. Wis aman tenan. Eling, lotok aku. Ya mulai kok kena semampir-mampir langsung cukup. Iki digegem terus pokoke, Mbak ya. Mbak sungguh ya. Tak langsung. Iku ae ning gone cah wedok e. Lho pamit sik, Mbak. Nggih. Kulo kok rada supe. Mantrane nggih. Ya wis ngene. Iku tak langsung ben ngrasak nek tekem. Oh nggih. Nggih. Wis naik langsung wis dicerna iki, Mbak. Genah iki. Matur nuwun, Mbak ya, tak pamit. Monggo, Mbak. Pemandangan nae. Mas. Sopo kok Mas? Eh, Jum. Kenapa to, Mas? Apa Jum iku mang lono motor lewat apa? Kenapa terus? Apa Jum? Ya Jum ya. Loh, Mas. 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 Oh iya. Koro-koro rokoknya itu. Oh ya ngene. Jadi katan banyu mang ndak sapa sing lewat kok. Tak gerak galian. Mang leren atau
lihat dari gua ngeron-ngeron pemandangan naik ngasih terus terus kemungkinan terus iya kembalian ini nih orang usah terus ini semar pokoknya cuma seger tapi iya caranya kepengen lucu ini sudah rapi gak boleh orang tua itu ya iya boleh orang tua itu yang aku kangelan terus merduku naik dan anut ke arah aku juga. Wis tak golek wong wae aku. Nuwun. Monggo. Tak laris men. Wah, mandal ora. Iku malah bocah di sore merdu. Ama lawo. Ono karep kali sampean. Amah iku ngelamar penggawean. Ora, Mbah. Dewe iki. Apa amah ben lulus ujian? Khusus apa? Masalah wong wedok. Ketok bocah cilik kok ndek masalah karo wong wedok. Penting barangnya. Ngandip mang sumbut gua rokok telung telat ya lu kita lah malah gemeng-gemeng aja ya lu itu mang kesok kecutan nurung nudut iya mbah aku rene ini mang gugup toko udah tutup kabeh mudeng jadi rantuk udut oh ini engkau nyusul lagi Bulek su anak di. Ya wes gak apa-apa. Mancane bocah ketok lah koyo urung megawe. Uwono ketuku-tuku paling dan jaluk mbok. Ya, tak golekno syaratnya. Ya, Mbah. Tak sing mandi lho, Mbah. Tak dioke. Sik. Sik mbok senenge sapa jenenge? Juminten. Dah. Kok ojo? Gak maksudnya itu gamanku itu tak bolak balik kok ojo? Apa? Karena rekopi. Saya ya, ya. Tanda ini mbak. Kenapa ini mbak? Ada apa juga apa? Wes rapopo gue tak warin maling dulu maling apa mbah? Ini gue duwe karep uang duwe karep itu penuh dengan perjuangan dan itu gampang neng kebilan angelnya ini ngendi? Gue kudu bisa njiko pakaian dalamnya wong sengguk seneng ah! Iku malah aneh-aneh aja. Belum mau kau lah. Cara aku jupuk piye terus pakaian dalam mau ngejeru. Tete apa pas lapo? Pokoknya nek kue gelem yo lakoni, nek ora gelem yo cara kue gue nak mesin tok kue kowe ini nek. Piro mbak pakaian dalam? Sak lusin. Ya si tak no masa yo sakit terus kowe ini kak. Yo mbak tak jupuk eh. Tenang, sanggup. Yowes, dan balik. Lu balik? Iya. Yeah. Orang mau kei mantra-mantra ini kok? Engko, ngawes untuk barangnya, gorengnya, tak ganti jam. Oh, nunggah. Yo, tenang nunggah, yo.